Guwa Macan Putih. Crita iki kedadéan kira-kira 25 taun kepungkur. Nalika penulis isih umur 5 taun. Awal taun 1950, ekonomi rakyat lumpuh. Mrihatinake. Lumpuhe ekonomi merga kaperbawan déning penjajahan Jepang 1942 tekan 1945. Perang kamardikan, agresi militer Belanda kaping pisan 1947. Agresi militer Belanda kapindho 1948. Lan kraman PKI Madiun 1948. Rakyat sing sugih dadi mlarat, sing mlarat dadi sangsara kesrakat. Wong-wong tilas pegawe pemerintah Londo ora entek-entek anggone misuwi kahanan. Piye lek ora? Nalika jaman Londo uripe makmur, mubra-mubru, blanja nganggo dhuwit golden, rega sembarang murah. Bareng jaman merdeka, pegawe-pegawe mau paribasane malih dadi kere. Perang bisa nggawa korban wong cilik kang cacahe ora sethithik, utamane wong-wong lanang kang wis diwasa, kang wis omah-omah, padha ninggalake anak lan waranda. Randa-randa mau uripe memelas banget. Pancen ana sing tetep kuat urip kecingkrangan. Nanging uga akeh sing ora kuat, banjur ngayut tuwuh lampus diri. Ana uga kang nempuh dalan kang ora sakbaene. Wektu iku kawruh agama durung sumrambah. Sapa sing salah? Rakyat kang ora pono kawruh agama apa ustad kang ora kober nggiarake agama Rasul? Duh Gusti, nyuwun gunging pangaksama. Sawijining dina, warga Dukuh Sukamara, kebawah Desa Wates, Kecamatan Slahung, Kawedanan Jebeng, Kabupaten Ponorogo, Karisidenan Madiun. Padha cingak nalika nyumurupi Yu Cikrak, salah sijine warga dukuh kono kang sedina-dinane uripe kecingkrangan, teka mulih saka pasar kewan jetis, nuntun sapi sak pasang, lanang wadon, kang ulese putih. Sapine gedhe dhuwur, metu punuke kaya turunan sapi benggala. Anake Yu Cikrak kang buruh pangon ing daleme Pak Guru Kusna, Pak Guru Warna, Pak Guru Pena, wis padha pamitan mulih seminggu kepungkur amarga arep ngopeni sapine dhewe. Ora bisa ditampa nalar. Ing atase Yu Cikrak, randane kang kemis korban diprajaya PKI taun 1948, anak telu mlarat, omahe gedhek cilik, ujug-ujug kuwat tuku sapi gedhe-gedhe sepasang. Duit saka ngendi? Keluarga iku saben dina kudu golek dhuwit dhisik lagi bisa mangan. Senajan ana unen-unen, ana dina ana upa. Kanggone Yu Cikrak, upa iku isih ana awang-awang.
durung ana dhuwur meja. "Janmo tan kena inyina," ujare kandha. Semono uga Yucikrak. Sapa sing ngerti yen jebul nyimpen dhuwit ing gembolan setagen. Ing dina-dina sabanjure, Yucikrak lan anake telu padha sengkut lan taberi nyambut gawe ngopeni sapi-sapine. Nalika tuku sapi ana pasar Jetis, babone wis meteng. Mula ora nggumunake yen sapine enggal manak. Durung oleh setahun, Yucikrak tuku sapi maneh nyang Jetis. Sing keri iki anggone tuku mung babon kang wis meteng tuwa. Durung nganti 5 taun, Yucikrak wis duwe sapi akeh. Banjur kondang oleh julukan juragan sapi. Kahanan ekonomine kang mrihatinake sasat malik grembyang. Omahe gedhek memper gubuk kang hoyak-hayik maleh dadi limasan cacah telu kang magrong-magrong. Pekarangan mburi omah duweke yusijem dituku kanggo tambahan kandang sapi. Sakjane Yucikrak wis duwe kandang sapi ana sisih kiwa ngarep omah. Taun 1950-an, umume wong desa wates mbangun kandang ana ngarep omah. Amarga dianggep luwih aman, bisa ngawasi rajakayane yen wayah bengi. Yucikrak dadi obyek kabar anyar. Randha sugih brewu, sumebar lan kawentare ora mung ana dukuh desa wates, nanging sumrambah nganti dukuh tempel, kepuh, sambisanga, ngesruh, bedhog, tulakan, malah tekan laladan ke bawah pacitan. Kayata crumpring nganti Tegalomba. Warga wates kang arep mantu utawa duwe gawe liyane padha utang sapi marang Yucikrak. Bayare yen anggone duwe gawe wis rampung nganggo dhuwit buwuhan. Mung tanpa disengaja ana pawongan kang ngerti larah-larahe Yucikrak dadi sugih tiban. Kocape kang sikat arep mantu anake wadon kang jenenge Laminem. Kanggo keperluan mau, kang sikat arep utang sapi marang Yucikrak. Wengi iku ngepasi malem Jemuwah Kliwon. Kira-kira wektu meh sirep bocah. Kang sikat menyang omahe Yucikrak kanggo menehi tandha yen sediane apik. Nyedhaki latare Yucikrak, kang sikat dehem-dehem karo nyorotake sentere mrana mrene. Bareng teka latarane Yucikrak, tanpa sengaja kang sikat nyorotake sentere arah kandang sapi. Kaya sinamber gelap kagete, kang sikat bareng ngaweruhi kahanan kang ora tinemu nalar. Awake sak kujur ndredeg, wel-welan, keringet adem mbrobol nelesi awak. Jantunge ndrodhok kaya arep coplok. Hambegane ngos-ngosan. Sikile kaya tumancep lemah ora bisa njangkah. Kanthi tekad kuat ngedohi bilahi nganggo turahan tenaga, kang sikat bisa njangkah banjur mlayu gendring ninggalake latare Yucikrak.
Kang Sikat weruh ana macan putih gedene meh padha karo sapi. Macan iku ana njero kandang sapi, turu nglekar ngepengi pedhet. Teka ngarep omahe, Kang Sikat kari duwe sisaning tenaga kang pungkasan. Dheweke ambruk, tiba nabrak lawang ngarep. Semaput, ora eling Purwa Duksina. Weruh kahanane sing lanang, yukaliem sisihane Kang Sikat jerit-jerit gawe gegere tangga teparo. Bareng wis eling, Kang Sikat crita samudana yen mentas diweruhi wedhot ana tengah dalan cedhak kuburan. Sasi genti sasi, taun genti taun. Yu Cikrak tansaya kawentar dadi randha sugih mbrewu. Wektu iku sasi besar. Usume wong-wong ing padesan padha duwe gawe mantu. Semono uga Kang Boiran, salah siji warga kang manggon ing dukuh Mbedhog, arep mantu anake wadon. Kang Boiran banjur utang sapi marang Yu Cikrak. Warga dukuh Sukamara akeh sing oleh ulem-ulem. Semono uga Yu Cikrak. Amarga Mbedhog mono rada adoh saka Sukamara, anggone buwuh warga kono banjur bebarengan. Dalan sing ditempuh ngliwati pesawahan ngilak-ilak lan ngliwati pinggir alas. Dek taun 1950-an, ngliwati bulak kang sasat tanpa teba iku asring dadi incerane begal. Wondene dalan pinggir alas isih sok dicegat macan, celeng, lan ula sawa. Mula yen mlaku wayah awan ing pinggir alas kudu nganggo capil amba. Perlune yen ing dalan kang diliwati mau dilalah ana ula sawa kang ngincer saka sakndhuwuring uwit banjur cumlorot mudhun nenggel sirah sing kena caplok capinge. Ngene iki diarani bilahi slamet. Tegese kena bilahi nanging wonge tetep rahayu. Taun 1950-an ing alas Desa Wates isih akeh macan. Kanggo ngawekani prastawa kang ora dikarepake, mula anggone mlaku rombongan kang arep buwuh menyang Mbedhog mau diatur kaya baris tentara. Minangka cucuk laku wong lanang nggawa oncor gedhe. Mburine wong-wong wadon bocah cilik kang wis kuat mlaku adoh. Banjur ana wong lanang maneh nggawa oncor gedhe. Mangkono barisan mau ditata ana wonge lanang sing nggawa oncor gedhe cacahe 5 nganti 6. Sing mburi dhewe utawa buntute uga wong lanang sing nggawa oncor gedhe. Oncor mau digawe saka pring, diwenehi sumbu gombal, diiseni lenga patra. Ujaring kandha yen nggawa oncor gedhe, macan ora wani nyedhak. Kaya padatan, Yu Cikrak menganggo kang sarwa gumebyar. Mas-masane prasasat dienggo kabeh. Gelang, kalung, bros, peniti, suweng, ora ana sing kliwatan. Ora ana wong sugih ing Desa Wates kejaba Yu Cikrak. Tekane rombongan dhayoh ing pasamuan dipapak gending Kebo Giro rada suwe. Amarga rombongan mau cacahe pancen akeh.
Gancanging crita kira-kira sak jam rombongan dayoh saka Sukamara pamitan mulih. Wis dadi padatan. Yucikrak lan anake telu saben esuk tumandang gawe ngresiki kandang sapi, utamane kandang sing ana sisih kiwa ngarep omah. Dene penganggone oleh bageyan ngresiki kandang mburi omah. Yucikrak nimpali tletong sakwise sapine dituntun metu saka kandang lan dicancang ana ngisor wit nangka karo diwenehi suket. Kaya wis teka lek ing janji. Wong mati mono saranane 1000 lakon. Sing kala mangsa amarga perkara sepele. Amarga mau bengi buwuh nyang bedhog, esuk iku Yucikrak durung kober nyopoti mas-masane. Saka iwut anggone nimpali tletong, ora krasa gelange mlorot. Yucikrak nyopot gelange, banjur dicantelake paku kang ana ing saka kandang. Dheweke arep nerusake anggone tandang gawe. Nanging padha sakala Yucikrak krungu panggerone macan swara banget. Ora mung swara macan, rumangsane ana puluhan macan putih gedhe-gedhe gumbruduk mlebu kandang arep nadah kala mangsa. Yucikrak kaget, banjur kantaka njrebabah ing jero kandang nindihi tletong. Weruh kahanane biyunge, anake Yucikrak njerit swara. Biyunge dibopong metu saka kandang. Nanging telat, wis ora ngukup. Yucikrak ninggalake donya branane. Perjanjian antarane Yucikrak lan Kyai Seta, ratune Jim kang manggon ing Guwa Macan Putih Gunung Kuncung wis teka mangsa kala. Miturut perjanjian gaib 10 taun kepungkur, Kyai Seta gelem mbiyantu Yucikrak golek kabutuhaning urip sarana ngingu sapi. Dene Yucikrak gelem dadi bature Kyai Seta yen wis ana kandang emas. Gelang emase Yucikrak kang ora sengaja dicantelake paku ing kandang sapi iku ateges wis ana kandang emas. Wong-wong ing dukuh Sukamara padha gumun. Mau bengi Yucikrak isih girang gumuyu buwuh nyang bedhog, sehat, bagas, waras, ora apa-apa. Lah kok esuke wis dadi layon. Ujare kandha sedulur ing desa kana, Yucikrak tinggal donya amarga kena angin duduk. Awane jisime Yucikrak dikubur ing pesarean desa Dhuwur Lumbung. Diarani Dhuwur Lumbung merga mapane ana gumuk kang cedhak karo lumbung desa. Kuburan mau wewatesan karo lemahe penduduk. Mula pinggire banjur ditanduri wit perdu kanggo tandha watese lemah kuburan. Amarga sedane Yucikrak ing desa ing dina Slasa Kliwon, kuburane bakal ditunggu suwene 7 dina 7 bengi. Miturut kapitayane warga desa kono, wong tinggal donya ing dina Slasa Kliwon, lawone utawa kain kafan kena kanggo jimat ulah maling.
Kasiyate angger nggawa lawon mau, maling utawa kecu kang nayap ora bakal konangan sing duwe omah. Ana wong lanang 7 kang dipasrahi nunggu kuburane Yu Cikrak. Wis 2 dina 2 bengi wong 7 mau anggone tugur ora ngalami prastawa kang aeng. Malem ketelu, malem Jemuah Pon, wiwit bubar maghrib kahanan ing sakupenge kuburan ana prastawa kang nganeh-anehi. Ana swara asu mbaung ngaluk-aluk ing sakjabane pager kuburan. Senajan sing tugur padha wedi, nanging ora ana kang wani ngomong. Kanggo cagak lek, wong 7 mau banjur main ceki, nanging ora nganggo totoan. Nadyan wis dibudidaya melekan, nanging mungkur tengah wengi wong 7 mau krasa ngantuk. Bareng jam 2 bengi, wong 7 mau padha turu angkler, kaya kena prabawane sirep. Wis tumekane janji, balane Kyai Seto awujud macan putih cacah 3 munggah gumuk marani kuburane Yu Cikrak. Wong 7 sing padha tugur turu kepati, ora ngerti tekane bilahi. Macan putih 3 enggal ndudah kuburane Yu Cikrak. Siji ndudah pener sirai jisim, siji ndudah pener wetenge jisim, lan sing siji ndudah pener sikile jisim. Kira-kira sak jam, jisime Yu Cikrak bisa didudah, banjur diangkat perlu digawa menyang guwa ing Gunung Kuncung. Jisime Yu Cikrak diganti gedebok, luweng mung angger diuruk. Macan putih 3 metu saka kuburan karo nggawa jisime Yu Cikrak sarana disampirake ing gegere macan kang mlaku lengkeh-lengkeh ing ngarep dhewe. Dene macan loro ngetutake ana mburine. Nganti macan 3 metu saka kuburan nggawa jisime Yu Cikrak, wong 7 sing tugur isih turu nglempus. Amarga dina iku ngepasi pasaran Pon lan ngepasi pasarane Desa Kambeng, warga Desa Wates akeh kang menyang pasar. Kaya padatan, yen budal menyang pasar wayah esuk durung saput lemah. Wong-wong wadon padha mlaku bareng iring-iringan. Sing mlaku ana ngarep, tengah lan mburi dhewe nggawa oncor gedhe. Supaya keslamur anggone mlaku, padha omong-omongan gegojegan. Kocapa, rombongan mbok-mbok kang menyang pasar mau papakan karo macan putih cacah 3 sing nggawa jisime Yu Cikrak. Wong sing weruh banjur jerit-jerit sakayange karo gidro-gidro. Anehe, ora kabeh wong-wong mau nyumurupi. Mula sing ora weruh macan 3 mau mung plonga-plongo ndeleng kancane jerit-jerit lan gidro-gidro karo tangane tuding-tuding. Jerite wong-wong mau gawe kocane kahanan. Para padunung sing omahe saurute dalan kono padha gragaban tangi mbukak lawang, banjur mlayu tumuju asale swara. Kepengin ngerti ana prastawa apa. Mbok-mbok sing weruh macan putih nggawa jisim kanthi isih ndredeg wel-welan crita karo megap-megap. Bareng wis padha ngerti ana prastawa apa,
rombongan mau ora sida nerusake laku. Kabeh padha mbalik dalan, ora sida menyang pasar. Esuk iku Desa Wates geger. Kabar kuburane Yucikrak didudah macan lan jisime diganti gedebok cepet sumebar. Arepa ditutup-tutupi, anggone Yucikrak golek pesugihan menyang Guwa Macan Putih ing Gunung Kuncung diweruhi warga. Sapine Yucikrak iku sakbenere macan putih, nyeluman kang malih rupa dadi sapi. Amarga isin, anak-anake Yucikrak padha ninggalake Wates sakwise omah lan sapine didol kabeh. Kabare anak-anake Yucikrak kang manggon ing desa liya padha urip kecingkrangan. Donya brana asal saka golek pasugihan pranyata ora bisa diwarisake menyang anak putu.